ora bisa. Aduh keprike ke Farid. Kok tanggal 1 puasa free apa ora? Ya ora, apa sih? Ya niatnya pantak sangi buk pergi yang sulit kepengin pamer pencapaian. Pencapaian apa cerko de ora? Is, sing liring konek kandah lah. Yang tes tuku Ninja SS ge. HP ini asik ya. Mandan apel-apel krowak kono lho. Sing ngapura yakin ora bisa. Ora bisa ngapa gue anu. Kayaknya kat tanggal 1 tekan tanggal 30 ke full jadwalnya. Bukber karo cewek kabeh mani. Dina pertama karo Elvina, keloro karo Amanda, ketelu karo Erin. Alas seterusnya pokoknya karo cewek kak. Wah, kalau gue temen tuh batir paling tokon batir bukber pe maksudnya penana sing lirik kono ninjane nyong kono lho. Nanti celuk tulung gue kayak baca di batir lah. Ora sita pamer pencapaian nyong kayak gie.